Amung Suramarata Jayamarata ndi Ratu Sira Prabu Parikesit parat nyumbari karo ratu Gusti sapa kuwi satriya saking Yaksarata aku Bambang Wiratmaka kowe sapa Patih Danurwenda minggata pengin slamet nyawamu gelem minggat yen to pancen aku bisa nigas gulune si Parikesit ya kakian crewet ayo saiki arep budi yo arep obah-obah bocah desa kemaip kemaki nantang ratu gustiku ayo ora sepi rewa kasektenmu lho jare kowe iki ngaku calon ratu kena ngopo karo wong ngene kok kalah Amuk Suramarata Jayamarata ndi Parikesit parat sapa kuwi Bambang Wisantara sapa kuwi Sasi Kirana ndi Parikesit kon katemrat jajare kaprawira jangkemmu upamane aku entuk perintah kowe kon mate tak botol gunung mudar gawe geger gawe gendro ayo ndi kancamu dhek yo kalah harus senengane kok ngisin-isin sapa iki? Sapa iki? Bambang Wiratmaka kowe sapa? Begawan Curiganata, minggat. Gelem minggat yen tak iso nugel gurune Parikesit. Ah, biar kowe. Wah, ora kajar ah. Wah, Anake wong edan. Jaene sora amuk ora enak-enake wong jagongan. Ana wong tuwek-tuwek age do jagongan do wedangan. Padha rame-rame. Ayo muni yo, kriyap-kriyip mripatmu. Wong karo wong tuwek kok ya wedi. Wis perang karo cah ragenah malah kuwirangan aku. Terus pundi Kakang Peremban? Pancen bener. Ana bocah sora amuk. Bocah ora cetha. Sijine kelemar-kelemer. Klemak-klemek nang gregetke. Tak idiak sikile. Terus tak grecek. Lah kok sijine iki metu. Oh, karo wong tuwek kok wedi. Karo pringas-pringis celelak-celelek karo guyu mak pringis untune gingsul. Untune gingsul mesti kaya Karni gingsul. Kuwi tenan Yayi.
Tak pikir-pikir kok kaya ana sambung rapete kelawan kulit daging dhewe. Menapa inggih kok? Iya Nyanyi. Kan aku kelingan. Aku kelingan anak Janaka sing bocahe bagus ndugal sing ora iso basa kae sapa kae? Kae nek bocah saka kayangan kae. Oh, Parno niku. Lah, iya bener, Parno. Uduhe. Menapa kinten-kinten wisanggeni. Nah, iya kuwi, ketoke kaya kuwi. Sambung rapete kuwi Nyanyi. Menapa inggih kok alah mbok modar to. Tenan kuwi. Dibuktekake Nyanyi. Loro, apa? Coba cekelen bocah loro kae. Ning aja mbok piloro lho. Aku njaluk urip, Mbah. Aku coba idak sikil, waduh pedhot sikilku iki mengko. Aduh, aku njaluk pangapura. Aja mbok siksa kaya ngene aku wis tobat. Aku njaluk pangapura, Mbah. Lahir batin. Gluk iki lho Werkudara, iki lho bocah iki lho, iki lho. Iki bocahe. Dadi Prabu, kula mboten lho, iki lho bocah iki. Iki lho sawangan iki. Engkang pundi kok alah iki lho gluk iki lho bocahe. Iki lho sawangan. Engkang pundi kok Prabu? Lho iki lho Nyanyi. Oh menika. Iya Nyanyi. Weh Natal. Asu. Kapok. Wong edan. Kayak tetangane kok kasap men. Tangane wong edan Petruk mangger rumiyin. Ketingalipun leres kok Prabu. Nah, rak tenan. Jul kesik Werkudara. Ayo Nyadi. Meladak getek kowe. Nggih, punten nyuwun ngapunten. Nggih nyuwun pangapunten. Ayo Nyadi, arep nguyuh. Wah, sapa-sapa digetak. Ora ngerti sangkane dosa. Nyadi kuwi. Mengko dhisik. Kok nganti kowe duwe tumindak kaya mengkono kuwi, kowe sing ngakon sapa? Kowe iki rak putune Arjuna. Inggih kula ingkang dawuh, inggih Kanjeng Hyang Janaka. Lho. Janaka inggih. Nggonmu ketemu nang endi? Wonten madyaning wana. Mengko dhisik. Petruk, Ndun. Ndaramu Arjuna atur ana mrene. Pripun? Ndaramu Janaka aturi mrene. Ndara Janaka ken mriki. Iya, sakniki. Iya, oke, engko. Lah. Wong edan. Ndaramu Janaka. Lah niku. Darane sinten to? Oh, kena Ndara Janaka ngono lho. Nggih to? Arjuna. Iki coba rak trah Madukara utawa trah Dwarawati. Mangger miyin. Kowe sapa? Kula Bambang Wisantara, kula Wirat Maka. Nah, kuwi Janaka kuwi bener kuwi apa dudu? Sanes menika. Lah rak tenan to? Rak dudu to? Sanes.
yen pancen dudu kuwi ketemu ana jroning alas. Inggih. Rencangipun tiyang 3. Lho. Nek rombongane 3. Bagus. Mboten awon. Ingkang ngajeng ingkang ngaken Janaka menika tiyangipun kelemak-kelemek. Klunah-klunuh. Anu, napa niku ngangge pet? Ngangge topi anu kaya sadel Suzuki. Tekan ngendi-endi. Ya ketoke ngono ki Lurah. Wah, niku pun genah niku. Niku genah. Kertiwindu niku. Ora urung penculeke negara. Pancen bener. Jero ngendi menungsane iki? Wah, kurang ajar. Parat, ayo kowe kerti di pencoleng kowe. Hari kala semono kowe bebalui karo aku. Pamrihmu kowe getok ngutut lor kena kidul arek gawe cilakane. Wong Traju Trisna iki jaluk lho, kowe arep ngopo? Kanjeng Hyang kawontenanipun kerti rindu ingkang bebalui kaliyan kula. Iki pencoleng negara. Ayo, kira-kira iki anake Sengkuni. Aduh inggih kula nyuwun gesang. Piye? Memper kowe ora. Kowe wani gaun taran-taran kecek nyuwun gesang. Inggih. Menapa panjenengan boten mesakaken kaliyan kula? Ya jane ngono ya pancen ya mesake. Aku ki mesake lahir batin karo kowe. Nek kowe iki ngerti ya marang kautaman. Nggih, badhe kula estakaken. Ya. Yen pancen ngono dina iki tak paringi pangapura. Aja mbok baleni meneh ya tumindakmu. Kowe kudu mari wiwit dina iki nggih, badhe kula estakaken. Nggih. Ngingu kaya ngono apa? Pateni ndang wis. Paman Werkudara. Dursa Subala kuwi anak Dursasana. Ya. Ora truwa patine bapakku. Anusul bapakmu piye? Ya kan nusul bapakmu yang neraka jahanam ya susulke kowe.
12 yo Pandhu Dupeh lagi dukung karo dewa Dayuwang Swela aku trima entenono piwarosku tembe mburi kowe durung ngerti kredaku Pambeki tak oyake bedhes siji kae. Aja. Wong kari nyawa siji tur anake Swatamar mbok katake. Kowe kudu eling. Kuwi putune ya kuwi gurumu Begawan Durna. Aja siadi sing tumindak. Wis karben. Dheweke duweni pangancam urung lega rasane. Wis dinteni wae besok kapan baline. Kuwi pancen duwe lelakon dhewe. Ayo mundur dhisik ya. Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata piye nggerekake Kresna Yang dinten menika kasembadan gegayuhaning Pandhawa anggenipun paring pakurmatan dumateng ingkang wayah pun parikesit inggih dipayana ya Putu Prabu lha inggih menika Yang kegadangan rinten dalu panyuwuning para Pandhawa badhe nglairaken Ratu Adil ingkang saged meratitesaken sarta maranata kawontenaning negari Ngastina. Ya. Lan malihipun jaman Kalimataya. Kali jaman Mataya obah owahing jaman mahanane obah owahing budaya ingkang mekaten Kanjeng Hyang. Supados ingkang wayah Prabu Parikesit inggih dipayana saged maranata sagunging para kawula. Monggo sami-sami dipun sengkuyung lan para kadang brata Pandhawa tansah gegunturaken. Puji basuki dumateng wayah kula pun Parikesit anggenipun kawisuda jumeneng nata wonten negari Ngastina ingkang wekasanipun sageta bagya mulya. Ya, pancen mengkono Prabu sumono uga. Aku mung melu ndedonga marang Gusti Kakang Akarya Jagat ingkang hamangku